Sarapan, guys. Sarapan jamur. Waktu sarapan. Jamur rujuk. Dia harap ngangkat ngaku sarapan sih. Lalu guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarapan. Jamur ya arang-arang utara itu saya. Jamur Itu sarapan. jamur 5 iji pakai itu ya jadi. Sarapan, guys, ngerti ya? Tak setilno ya, jangan bu. Dhisik mang masak oseng bayem, terus masak iki jamur lunjuk. Bener nih. Sik ngene. Yo, tak kei brambang kunci risi lombok wis dadi. Iki panganane wong Bluro ya, guys. Nek apa lagi musim jamur barat, jamur lunjuk, jamur griget ya sini iki. Enakane ngawas. Kan duwe krupuk, soalnya bakule iki ra mangkat. Enek seminggu mbak niki mangkat. Beterane. Oh iya iki. Gawe tempat telo beneran guys mau. Iki tinggal tak tinggal marek-marek lho. Di martabak, telur, ya nek. Terus iki rempah telo. Iki engko tak tinggal nganu, Nduk. Sayur jamur karo nan oseng bayem. Sambel ya enek. Karek kowe entuk mangan kono piye engko. Mun nek gak nganu yo masak ning kulkas wis enek apa-apa tempe. Enek. Terus apa kuwi? Disore kae tumbas terong, sawi, bayem. Karek kowe kono sosis yo enek. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo sarapan. Oke. Cetok ora ngono iki. Enak yo. Kanto lawan nang foto. Lawe telo rempah tenek pupuk. Untuk makan siangnya ya karo oseng bayem karo rempah telo. Jamure dadi kuwi Pak. Ya wong trimo 5 iji iki piro. Nek go sarapan ning omah sik iki. Dinda tembora. Kalau bendung. Kayak sama kok. Terus yang benar kan di Indra. Betul kalau no kasa sarapan itu. Alarm mek muni nang nduk. Alarm ke jam berapa tak sampai ijik muni? Jam 4:10, jam 4:20. Bedek Dinda tak bagi korah-korah. Mulai tangi iki jam 3 kurang 15 menit biasanya iki wis tangi. Tapi masak telung macem guys, kayak rempah, oseng bayem, oseng jamur. Jadi wis adan subuh iki wis pola wis ketatalan. Jadi sing urung adus, sing ning subuh. Sabar sih ya jangan. Bersihin ya. Pak gue tanduk sing pindho yo guys. Kok nek menawa entuk neh ya. Iki kok ijek ngabuk jagung minjoni. Maksudnya iki ora icer guys, icere iki wis rampung. Tapi aku ki isek trauma lho guys. Trauma ulo lho. Ulo dene sak kono gedhe iki. Ulo niki angkrem. Dikuateni iki posisi weteng iki metung-tung kaya ulo meteng ngono kae. Lha ki tak arani ulo topo. Kuwi nek gak topo nyatel wong. Ulo niki bentuke mleker. Dadi sing IP-ne dhisih kuwi sing Pak Jumadi iki pas posisi gejek. Lho kuwi gak apa-apa lho. Maksud iki ora obah ora apa.
Lha basa wis sampe dicili Mbah Ratemi ngene rek. Pak iki sok kloket-kloket ngono lho. Mbah Ratemi mlayu iki nubruk aku iki, guys. Nubruk dhisik iki. Lah aku yo kaget lho Mbah Mik muncak-muncak ngliwati aku kena apa? Aku dirak-rak ngono wong ngicir jwinggruk ngene. Lah Mbah Mik mlayu aku yo gedan mlayu nubruk sing ngabuk kuwi. Walah kudunge sih tak tekem ngono lho. Jenenge wong wedi. Anak ula ngono lah. Wis do nganu endi no. Rupane piye persis alang-alang garing, persis godhong gedang garing lho, Guys. Ora ketara blas. Nek jerene lek mriki ula bandot. Ula bandot ki tang lha basa digubuk iki dipateni. Ndoke sing urung netes kuwi melok ajur kabeh Guys, remuk kuwi jerone isine wis anak. Anake iki wis mene-mene lho. Tapi kok yo sing kuat mlayu ngono kae yo posisi mbah nek yo jek digebuki ndek klenger ngono piye yo Guys. Kemeriyek ngono anake. Dadi dhisik iki melangkah sak melangkah kuwi yo rada griming-griming, rada wis trauma. Padahal presak pertama kuwi sing anu Pak Sul iki. Gua berarti diserang dapat yo alhamdulillah yo aman. Cek dilindungi Gusti Allah. Cek diparingi selamat juga sampai mogone alhamdulillah. Ulah bandit bahaya. Mari ya. Ngomong dok. Sampai nyacang-nyacang. Betul ya. Mau naik kan mau jalan ke kono neh nggih. Mangan ini kok segede lho. Alhamdulillah. Untuk lawah, guys. Untuk lawah. Iki jeruan karo cakar diparingi Tante Purwanti. Untung-untung cakar karo jeruan. Alhamdulillah. Teh matur suwun lho, Teh. Wis dikirim nak wedok, dulur wedok. Tak nih guys, segaku guys. Wis kadung tek, lawae teko. Oh, Dinda gak usah masak, Nduk, wis entuk. Wis enak jangan jamur. Remah telo. Enak oseng bayem. Enak iwak ya, guys. Makasih. Rempah iki akeh sing tak gowo ning mbaon, guys. Kok soalé do ngono kae gantian njaluk lawuh iki, njaluk lawuh iki. Silih berganti ngono kae lho, do. Nek ning mbaon kan biasa. Aku njaluk sambele, aku njaluk apa? Nggih Dinda tangi jangan jamur sakmene. Jawane iki nggih martabak mie. Iki engko Dinda ning omah wis ngajes aja, guys. Iki wis rantek iki engko Dinda iki wis. Tutupi. Terus ditumpangi ulek-ulek. Kanggo ngamano tikus guys. Ben gak digeser ngono, geser ini. Tak tambahane siji. Engko nek ape sekolah diperteni ngene nah ya, Nduk. Tumpang-tumpangi ngene nggih. Ben aman, Din, ben gak. Terus sing tak gawa ning mbaon iki, guys. Ndi telane dhisih mak. Oh iki. Sing tak gawa ning mbaon iki yo. Iki nggo lawuh engko awan, terus gane iki nggawa sak manci wis warek wong loro engko. Terus iki oseng bayeme. Terus iki engko tak kekno anak lanang. Rempah kilo. Ndek iki kurangen ndek iki terus goreng neh. Engko nek gelem marut ki yo ijek enek neh ngene doke iki. Jek enek marut. Nek gelem marut yo guys, iki ndek tuku tempe iki jek dele. Iki wis mateng. Persiapan dhisik iki ndek sore tumbas malah marek-marek guys, enek bayem, enek sawi, tempe, terus Dinda tumbas susu. Tumbas minyak, pokoknya nek esuk niki ape blonjo iki jek
Saiki blonjone iki nek bengi bar magrib mangkat. Mangkat, guys. Kuwi ngarepe WM nek tase, Yan. Loh, lah bakku lali. Sek Dinda tak bengokane. Dinda. Dek. Cukokno bak cilik-cilik loro kula nduk ning kamar kidul, Nduk. Lali. Lah iki nek Pak Su montore gak nang digorono. Mbak Par telepon Yan. Pak Jan kon ngiwangi gabuk ngono. Lah iya lah nek anggek teko ndi ngono, Dik. Marahi Dek, sore gak diomongi ya. Kuwi tasem ki cangklonge Yan, kok ngarep tak gakane tas wekku iki. Wes ya. Loh, kowe nek nggo kaos neh. Iki wis tak gawakno kaos. Kaos kaki ambek topi wis tak gawa iki. Gak kena. Dek yo gak celuk-celuk mangkat mong Mbak Par. Ngene. Dedek ini bar keri paling dreng. Tasem kok ngono iki kayak ngisore ngene lho Yan. Lekene iki ayo mandek templek iki golek jajan. Ayo nang mangkat sik. Wes. Kita gawane. Ki anu ya, tumpukno kono. Aku iso nggawa engko. Anune. Lah es batune. Piye? Es iki piye? Mbok tumpangno dhuwure abuk ngono. Iya, kayak mangkat dian. Lho, apa elek? Lek nono kuwi nggawa loro. Yo, apa? Nggo kok gane kok. Wis tau go papat kok. Wes. Enak. Alhamdulillah iki mampir pasar, guys. Tumbas jajan. Jaganan ngene payu. Iki mau wis entuk Payu ora. roti goreng. Terus iki, terus rambutan. Lah wis menyala, guys. Wis menyala. Bukan di jeruk jok. Ini nek tumbas rambutan kan awan seger. Aku campur-campur kaya gorengan. Boleh, guys. Ini. Bu sayure, Bu. Terus 10.000. Dalam pun walah pun bontot niku. Pun enten sayur, pun enten sambel. Mateng. Sing golek apa neh Mak Edian nang. Ayo. Nek gone sogol ndek sore aku 3.000 untuk loro gede-gede. Aku ndek sore ning gone sogol Yan. Heeh. Itu mampir kono nah. Iya, ngono ki gak apa-apa. Emang 50.000 guys, digawani dhuwit Mas Arif 50.000. Roti gorengnya emang 20.000. Terus rambutannya 20.000. Terus gorengannya 10.000. Wes. Iso nggawa apa ora tak bayangno. Nang ki tersek. Kowe nang ki tersek. Jane urung sik Yan tak takno capelku kek jero kono. Kok iso? Tak sangkenge. Piye iki nek gawa koyo ngene. Lah yo, wong sitok iso koyo ngene iki padahal mburi tas punggung apa wis. Lah. Iki taleni blusukno kono misam. Kene apa mbok warna kene Yan? Warna kene kok nek kutah kabeh. Apik
nggone sawah apa nih? Tenggon, Mbah. Ngabuk jagung niki. Kene masuk nang kene. Nah, wis 50.000 ya wis. Baone aduh. Teng tandak mriko lho, Mbah. Tandak bekukan. Tebih, Mbah. Aku ora ndimbaon. Alah kula nggih mboten gadah. Niki lah kula kerja Mbah niki. Kula niki kerja, Mbah. Wis, bako. Bako. Wes ki sapa ra? Lah yo piye iki? Yo ning sawah. Rebyong kaya ngene iki, guys. Yo, Ana kawatan. Ana ndimbaon. bismillah. Rebyong. Baone om. Mengko kaya ngene iki, guys, nek nggawa piye iki. Mbah, monggo, Mbah. Iya. Lho kok gak gocek ya? Dalem nggih. Kiter, Mbah, kiter yen. Pak Sus do lewat ki lho. Sing do nggawa abuk. Aja kok tak kelok sayang wis ra enak. Ora roh ya kene lewat pasar. Ya jadi tak campur guys. Kok nek gorengan tok ki yo malah ngombe. Tak tambah segeran barang makane nek rambutan barang. Tapi sekilo yo panggah 12.000 ya. Lah ya lah. Lupa sama pasukan ngabuk nek pasuk kae loro ae wong motore pit. Jar aku mate. Yo harus. Teko iki. Ora ketang bebek dari yo dicuri ya. Nek pasare pite enek ya terus ora duwe bensin iki enek sekane. Sopo iki diluweki. Ngono kae ndek kira-kira dhewe ya. Iki kan abuk iki ape iki kayak ngono nek sore rom yo oke lagi yo listingan yo kaayem ngono kae lho lan ning etan kan oke nek sopo paling biasanya langsung sik mau dadak langsung ngene. Wah, tapi kok ya alhamdulillah dalan iki. Kok kene iso ora ya ya? Tapi ya ayo kuwi lah. kuburan udah mendur kuwi. Yo kok nek ra iso kok tak gono. Iya aku mendur lah. Rebyong ora masalah. Lho tapi lah lek pri kok gak melok lek pri gak bareng ki Mang. Ya Allah guys, tiba guys. Aduh aku diseruduk karo Mbah Lasti ya Allah. Walah Mbah jenengan lah aku ndang dituwerak ya kuwaget aku wae. Kowe piye, Nduk? Aku ngenek kuyan, bau kuyan aku yan. Lengak wis patene. Ya Allah. Cek tulunge Mak Par ya Allah Mak Par. Cek Mas. Tak iso aku.
Bontotku. Wah, ini apa aja. Aduh, ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti. Ini Mbak Par, segaku dhisik Mbak Par ngen tatakno sing ngisor Mbak Par. Aduh, lek jenengan piye lek? Cek mekan. Pak Suman ndi wonge? Ke Pak Su eh. Duduh menek kok loro Mas. Bauku sing kiwo Mas. Piye iki? Iso anu pira? Samar gawe apa ora? Kayak samar gawe balik ae. Ya Allah. Wah, pam, Nduk. Sikilku ki kesodok bapak kemang loro ya. Lah iya. Kalau nyambuk. Walah aku walah jen tenan lek nruwatap ku lho aku. Lah mak dies ki bokongku kok krasa aku. Ya Allah aku nek diterak apa aku gak sadar nek Walasti ki nerak aku ki gak sadar aku. Ngerti apa ku mong? Lengak ya apa Pasane Ya Allah. amku ya piye? Sampai Ya pas kemana? anak wong Ngerti wong mang lho. aja mak grubi ya. walah lah aku ki krasa mak par gegerku ki koyo kesodok. Mak briak ki mbah sing ditantang mbah opo iki mang. Ya mburi kuwi. Cek ndang nganu sikilem iso mergawe apa ora? Lah ya iso mergawe apa ora? Apa balik? Jentikanku guys siset. Walah aku tiba aku ngene tek iki tanganku kene tak berki. Piye iso mlaku apa ora kowe? Main jarem. Iki lho biru iki lho Yan kesodok apa Yan sikilem? Itu tak orang. Cek ndang jajal ngatek iso apa ora? Aku nganu entong-entongku sing kiwa iki rasane bauku. Wong aku nibaku iki sikutku barang wis sisat ora iki. Lah Pak, kowe mangke jane tak telponi Mbak Par. Pak Jan tak kon ngiwangi go abuk tapi gak kenek. Lah yo gak ero. Lah Mas Arif yo tak ngenekno Mas, ndek sore kok gak diobo sore-sorene kok nek kon go abuk aku ngono. Mana aku yo wong aku ngitku tuku bensin sik ngono tek. Yo gak ngreken aku Mas aku. Anu ah. Kon yo batek-batek ngono lho ya. Lah Pak Edian mang ndi? Wis dhisik. Lho wong iki menggok rene. Lah iya. Pak Edian ning kono. Wis Cek celok Mbak Par tulung. Ken nganu Mak Edian ki lho piye ngono. Ndredeg ngombe sik celek. Kayak ngombe lek adikku lek. Ya golekno banyu Mak Par. kaget ya. Walah tenan mbah aku iso glimpangan aku ki koyo kesuwedeg menekku ki Kaget aku. ndredeg. Lah aku ki walah wong kaos kowe koyo ngene aku sok kok dibanting lho. Paling sikilku mang mbok ketodok apa ya cara ngono. Larang enekan ki apa? Ya sembuh wong. Yo tek ngenteni. Lah wong iki lho, lah wong koyo ngene iki mang apa ya sing berat apa iki entah aspale ngetek koyo ngene. Ban kuwi ban. Oh gak paling dek iki lho Lek. Dek. Iki rasane paling yo beban ban. Tapi aku tanganku kene iki ya. Iya tak gawakno motor. Iya kanu nang Mbak Par, gawakno menjero Mbak Par. Wes nganu, Pak Edian mang lo jane diceluk kon nganu ki yo. Wes bismillah ya guys. Melon-melon. Oh, Allah. Piye, Mbah? Duka, jenengan mboten napa-napa, Mbah? Lah sikile jenengan sisat mboten? Ketoke cuwek Mbah celanane sampean ki. Suwek. Kenceng jengkol niku lho. Lah niku. Sisat mboten jengkole. Lah nggih. Aku jentikanku ki Mbah ngono, tanganku. Ngatek egel kabeh tanganku cek ndredeg. Pun jenengan ndang dhisik jenengan. Kene-kene iki rasane pereh kabeh iki mbuh iki. Dengkul-dengkulku ki perah-perah kabeh. Mandek sik, Dok. Iki Pak D ben dhisik. Kene leren guri lah. Ya Allah, cek diparingi selamat. Alhamdulillah. Ora ketang buset-buset tapi selamat, guys. Ki mangke critane iki piye ya? Momenge kan bianter ya Mbah bar munggah. Lah terus menggok iki dadak. Maksud ngerem lah Mbah Lasti ki leren nglengak, wis ngelengak ki paling jenengan mikir ngene lho Mbah, apa kuwi enggok-enggokane ngoten.
Wit-witan kuwi paling jenengan. Oh alah, ya Allah, wis gak apa-apa, Mbah, yang penting selamat. Ya Allah, ya Allah. Iki nganu guys, perih. Coblok perih. Terus sampai dengkulku ki tak delokan ning kono. Sampai entong-entongku ki tanganku keder kabeh kok ngene ya Allah Gusti. Cek diparingi selamat alhamdulillah. Wis teko nggon. Kombaon. Cek laren sik guys. Laren ning sor wit-witan ki. Kae bature wis do ngulet nabuk sing paksu ya balik neh. Jek njupuk abu neh. Ya adik dhewe iki malah isek ndredeg. Ya padha aku lagi ya rasane kaya piye ya? Ya keder kabeh ngono ki lho. Mlaku ki rasane kaya lemes. Bauku sing kiwa ki nek tak nggo ubah-ubah nek lara. Ya otote apa-apane nek kaya rasane nek kemeng ning jero balung. Engko mbok munggah jurang mudhun jurang sikile iso apa ora ya? Ngalan. Kuwi ndak mampu tenan kaya lenga putih ya. Nah ya, saya jenenge wong ya ora persiapan go lenga putih ora apa ya ora roh. Nek Mbah Lasdi ki nek rumangsane lho, Mbak Par ki lho wis parkir ning kene iki ket mulai isuk, guys. Kan Mbak Par ki wis mangkat dhisik yo. Posisi Pak Su kan pertama, sing pisanan Pak Edian karo sapa emang sing mlebu rene? Ora. Yo Pak Edian dhisik, Pak Edian lho ora nek ning kono. Sing numpak motor pisanan kan Pak Su. Pak Su terus lek Tasri, terus lek Wartono, anggek lek aku terus lek Lasdi. Wong Mbah Lasdi ki tak selip ning unggah-unggahan ngono, guys. Montore kan gak kuat munggah to. Endel-endelan ki tak selip ning unggah-unggahan ki. Mungkin nek cara aku mangguk nggurine Mbah Lasdi ngono paling yo gak ngono lah. Posisi kene bar munggah kan buanter. Lah basa menggok kan menggok ngiri. Mbah Lasdi ki ora ngingeti ngarep malah nglengak mengguri. Dadi bature do mandek ndek ejek buanter. Sing ketumbur malah wong iki. Ya alhamdulillah cek diparingi selamat guys. Cuma beset-beset saiki ya lumrah ngene. Wong motore barang juga pecah kok deke tapi cuma mbret-mbret tok. Kok mikir motor ya yan awake iki sementing selamat. Aku ki kandhani bokongku ki mosok kesodok opone ya Mbah Lasdi mang mosok ban. Bokong ambek nganu ki rasane koyo walah yan mak briak ki aku koyo wis tiba ki koyo walah mosok aku tiba pikiranku ki ngono iki. Tengel-tengel ki jenenge yo gak nanggake do ditulungi guys wong do nggo wabuk dhewe-dhewe sampai nganu. Lah Mbak Par ki jere malah ketenggengen ngingetno aku ki ora ngingetno posisi brak nek apa ndeke langsung kelengak ngono. Ora iso nanggake nulungi. Padahal cara mono yo gek nek motor uleng-ulengan yo yan cara mono papakan motor kok kidul kok ngono-ngono mak teman yo malah mbuh. Emang jajane rek gak tak dono lek-lek kamang sik. Jajane dikek kene apa korono? Nek jajan digorono. Digorono ae. Tapi nek bontote wis cantelno kene ae. Engko paling kawan luyup ning sor wit-witan iki. Sehat, awak sehat. Amin. Ya Allah, golek. Amin. Yes. Jenenge wong hari apes ya, guys. Ora tercantum ning kalender, dadine yo mbuh piye-piyene iki yo ijek diparingi slamet ngono ae lho. Nek trimo luka-luka ngene iki wajar ya guys, siset-siset tapi panas iki wong kejene kena aspal, kena apa ki cor-coran ratan ya. Iki dengkulku ki urung tak delok. Sikutku ki ya gong tak delok, rasane ya pereh-pereh. Wah iki. Nek tibone rene ya wajire. Tapi sing rusak kok kene dengkulku. Nah aku ngono karuan kene tak nggo jagang terus ambek nganu ya nek kowe keberkan anu ki ya ro. Aku ki koyo temolku iki lho sing mak bures ki temol karonan bau iki sing tak berki, bau kiwa. Kuwi iki aku. Wong capilku lho tak ngek tak jongoki. Kayak kabeh mbogak. So, ya Allah, aku ngono. Aku malah koyo gak sadar ki mosok tiba tenan. Lah aku nglengak Mbah Lasdi nang kono wis
Nduku ngokoni setere dhewe kuwi. Terus dhek tangi, "Piye kowe gak apa-apa?" malah ngono. Mbah aku mbok terak mbah aku ngono. Piye mbah aku iso mbok tubruk kok ngguri iki. Ayo pindah ayo. Sing kene sebelah got kene iki wis rampung, guys. Karek sing sebelah got kono karo sebelah got sing kono. Kok nek sing kono montore muter rono ae langsung dikek ning kono po enak. Iya, engko langsung muter ngidul. Dul balik rono kadoan ora ya Mas engko nek ngono. Engko balik ngalor po ngidul langsung rono Lek. Nggih. Nek pe pindah ngetan. Piye maksudnya? Rono ae. Lah ya rak penak rono ya. Ayo. Engko nek sing iki lho Lek. Tengahe rono ya padha mubeng. Ora sing kidule got lho montore iki anggitku tak kon rono, ngen penak ngono. Mungkin gak sah mubeng. Lho engko nek bar kok kono ki lho Lek, anu Mas terus munggah rene iki. Apa-apa iso. Lah iya. Langsung rono Lah lah. iki gres entek kok kowe rono cukup motor. Lah iya mikirku ngono. Sing gotan kono ku lho munggah rene neh ketik-ketik. Iya. Gua abuk kono lah. Abukku cangkingno wis. Abuk dhewe sakar wis. Diusung lek Wartono nggo montore kok Pak Jan. Diusung nggo montor lek Wartono mah lho. Wong jere Mbah Lasdi ki diliwati wong iki lek omong iki, tapi paling ki wong Mbak Par ya omong nek ora nek wong kok. Aku yo gak Sis ngomong kok. Soalnya wong liwat. ndak nggih, Mbah. Yo. Aku nek yo lho Pak Jan lho sing ning kono yo gak enek jerene. Aku nginget-inget. Gitu di pasti. Kok jeblok bokong simok jere. Lah aku Laline sapa Par? Bar kowe malah ketemu ning kuburan mau apa? Malah ngitung pada 1 2 3 lho mau apa ki awet. Apa malah dijak ning kuburan. dolaran do. Kayak guyon iki lho guys, do eleng-eleng nek Mbah Lasdi jeblok dhisik. Oh, Kapore ning lumpetan aku ngono gak gelem ngaleh aku ngono. oh alah. Walah jagung iki guys, manese. Ayo jagung kok walah wete tak kento. Nek alo ZA PM. Wis malah gabul lho. Alhamdulillah guys, ki wis pindah lokasi sing mbaon anak gubupe. Loh, ketok. Yang teko kene dhisik. Elek pri wis teko kene karek Mbak Par, adike dhisik. Kamang adikku ki jek trauma nyetir dhewe kamang piye. Sikile ndek sing keberkan mbuh apa dek. Nek aku entong-entongku ki. Motor. Lah entong-entongku aku sing tanganku dek sikile. Yo arang ki ketoke. Jagung ya? Cepet. Gak podo ae lek Mas aku. Repot. Walah, jagung kok ngene ya. Ya yo. Wete so sak mbuh gedene. Boleh lohan lahan tuka-tuku moh kowe kok. Aku lho Pas kuwi gini lho. Pak Su sing moh ki. Nah aku ngono gelem ae lek. Jenengan mlampah apa, Mbak? Medal ngan. Munggah mendur niku, walah cepet teh. Nah, tapi walah ketok yo lantik-lantik. Ayo go ning gubuk ya. Oke. Mbak ben kene lah sik. Ya tekonmu. Mangan sik wayahe. Makan siang. Cilik nono ae ning kene iki. Montore iduk kono ra muter. Desih muter metu. Kono. Klaru dalan ki, bulu tak terak-terak. Waduh. Lah kowe kok layah-layah weh. Alah pite ya. Alah mbah lah ndak gak di ya digowo lah kok kurang. Apane leh? Sing bening kuwi lho.
Gue nyempret paling. Ora, sing doang. Makan siang guys, anginnya sepoi. Alah. Itu lu, Bang. Ayo, nganu. Balon dari Iki loh, aku gawa nganu. Yan, bayem Yan. Nah, yo. Perindapanku iso. Ceblok dhewe-dhewe bandane. Oh, alah. langsung rono. Berarti Mas Arif langsung nih gubuk gede. Pak Edeno paling 100 rono. Iya paling. Ayo paling. Ndi? Wong dadi anu cek Yan, papak Yan kok Madian teko ndi aku ngono. Tak golek ide. Metun di Ngono kuwi sok mbeneh ki nganu lek aku enteni lek aku gak roh nggone ngono lho Yan. Lah kowe metu ngidul apa? Apa balik ngalor? Pak De mau mereka balik ngalor sing metu kuburan kuwi. Itu ngalor lho. Metu ngalor bareng lek pring. Iya. Kuwi pring-pringan. Iya aku yang metu kono, Dik. Bareng aku tapi ki ndek dhisik tak celora krungu, Dek. Mak Oh, Edian alah. ya mandek Mang. Mandek aku lek iki lho, lek iki jablas aku kok jablas. Ya rumah aku langsung pindah kono, Mas. Boten kulo. Mereka ki sesuk, Lek. Berarti yang lewat iki lho, Mang. Oh, alah ya. Iso bingung guys adik dhisik. Kae tandak sing gubuk aku kae. Kuwi sesuk kuwi ngono. Alhamdulillah, guys. Setengah 2 wis rampung. Wis kono kene. Jadi rong lokasi iki, Mang. Tapi yo cepet yo, Lek. Sediluk ae setengah 2 lho iki. Jam 1 setengah 2 rong anak. Cek kurang. Montore Pak Sumang ndi lek kok adoh meneh? Alah. Yo. Gak iso? Sik. Kasih tak salah nih sik. On biatek. Yo, bismillah. Iya. Wes, nendang setir, nendang mbokno. Ki tase tak cangklong guri. Sing ki kek ngarep. Lah ditutno kok tambah adoh meneh, Mas. Sik. Nek njupuk waloh, nggoe manuk. Waloh ning gubuk kae malah ora kepangan ki nggo. Daripada bosok mending di sayur. Ya wis ngene golek. Ceritoke nemok Mbah Pomo ngono kok. Sampeyan ngenteni lek Lasdi apa ngenteni aku? Ngaret to. Alah. Nggih. Tak dhisik. Awas. Iya. Setengah lur piye Mas sampe mbok tibakno neh iki lho piye? Engko sik. Sikilku klurung nganu kok iso. Sampai bar dek sok bar ditibakno malah kok tibakno neh. Sok. Wong sikil licik ning lemah bleset iso digas sing ini yo nete-nete. Kang. Rumah aku. Oh, malah. Nek tanggune apa piye? Topine. Jujune desih-desuk yo pakai helm, guys.